Udawa melu omong ora? Mboten. Wah. Yen tak rasa-rasa uga ana benere kandhane Yayi Kresna. Lah nggih. Omongan apa ta, Mak? Wis meneng wae kowe. Wis pokoke ndelok-ndelok apik sik ra apa-apa wong rak iki. Wis mbuh sing diwekake sapa ya ora ngerti. Bocah mban menengo wae sik. Kaya krungu ya Mak ya krungu wae. Lah, Yayi umpama ta Yayi ngeman marang kalengganipun Kakang malah becik pun Kakang ditulungi diwelasi awit miturut dawuhing Jawata negara bisa tata titi tentrem mula ing ngarep pun Kakang kepengin nganti Yayi Kresna supaya tedak ana Mandura awit Yayi Kresna kuwi kegaduhan pusaka kembang Wijaya Kesuma. Lah gandeng pamrayogane Yayi Kresna ngeman marang kalungguhan Kakang nek Kang pun Kakang engko mrosotke malah umpama Yayi Kresna kembang Wijaya Kusuma pun Kakang suwun ngampil kanggo tolak bala negara ing Mandura supaya bisa enggal pepadang. Yayi welasana pun Kakang. Koko Prabu kepiye Yayi? Yayi mboten badhe kok mingkuh saking dawuhipun Koko Prabu niku mboten. Lho yen ora mingkuh kembang Wijaya Kusuma kula suwune ngampil. Inggih Koko Prabu inggih. Menawi bab perkawis menika estunipun badhe kula sumanggaaken jer Koko Prabu ingkang paring dawuh. Ah ngono, sedulur nom ki karo sedulur kula kudu manut. Inggih. Namung dadosna kawuningan. Kembang Wijaya Kusuma dinten menika mboten ingkang rayi ingkang anguasani namung wedal menika malah Dimas Tyaki. Lho kok iso dikuasani Dimas Tyaki ku piye? Rikala semanten Dimas Tyaki nyuwun ngampil awit wonten pepeteng wonten ing Garbaruci. Wah, ngendi-ngendi kok peteng iki. Apa mergo ireng? Wah, yen ngono. Kepiye Yai? Supados mboten lidah sinambet. Monggo malah kula aturi ndangut dumateng Kang Rayi Setyaki. Wah, yo. Ora apa-apa sing nggawa isih sedulur dhewe. Yayi Setyaki. Nuwun paring pangandika Koko Prabu. Wah. Tak kira pun Kakang rasah mbaleni apa kang dingenikake Yayi Kresna. Mitra tature Yayi Kresna kembang Wijaya Kesuma digawa Yayi Setyaki apa bener? Nggih. Mboten badhe selak. Pancen kembang ingkang beto ing kula. Wah, syukur. Wah. Lega. Aku wis nembung karo Yayi Kresna. Kembang wektu dina iki tak suwun ngampil murna enggal paringno marang pun Kakang. Inggih. Estunipun kula ugi mboten badhe damel angel mboten. Ya aja ngasih gawe angel karo sedulur angel. Kaya nek sedulur ki nek butuh utang ya dutangi. Ora sah. Itu kalau wong Mandura kae disilih rong dina wis gake tukak takokke. Apa meneh kae bakule kambil. Yayi,
Kembang Wijayasena tak suwun ngampil, aku pun Kakang wis matur marang Yai Kresna. Nggih. Kula sumanggaaken menawi kembang wonten tangan kula nanging nyuwun ngapunten. Wedal menika kembang Wijaya Kesuma menika mboten wonten. Lho, kok ora ana kepiye? Apa wis tok balekke? Mboten. Ala ndi kembang? Kembang dipun suwun ngampil Kakang Udawa. Pah, kepiye to iki? Yai, kados pundi kok Prabu? Jare disilih Yai Setyaki. Setyaki urung balekke wis disilihke meneh kok disilih-silihke pusaka karepe. Lah, mboten napa-napa jer Yai Setyaki menika ugi tasih kadang. Kakang Udawa ugi tasih keluarga, mboten napa-napa. Kok wah yo ora apa-apa, wah ra marem aku. Aku tak karo wawancara karo Kakang Udawa. Wah iki. Wah, Kakang Udawa jak omong-omongan kok malah merem ki piye? Kakang Udawa. Kakang Udawa. Kados disebut wonten dawuh lho. Wonten maling lho klejo to saru. Ora. Mula nang pisowanan ki aja tu mboten. Wah, kaget. Kakang Udawa kok turu kok Wah. Nyuwun ngapunten kula kesel ngecor. Wah, pamer sing nyambut gawe. Wonten dawuh menapa? Sinuwun. Miturut Yai Setyaki, Kakang Udawa nyilih kembang sing digawa Yai Setyaki. Waktu dina iku pun Kakang nembung marang Yai Kresna bakal tak ampil jare ana tanganing Kakang Udawa. Wah, nggih. Nggih, wah. Teko muni yo. Nggih. Kembang nggih ten nggen kula kembang. Kembang Worawari. Udu kembang Worawari. Lah, ingkang dipun kersakaken sinuwun apa? Iki aku kepengin nyuwun ngampil kembang Wijaya Kusuma jare Yai Setyaki disuwun ngampil Kakang Udawa. Wah, kapan tuh Yai Setyaki iki? Ngawur wae. Aku piye wis teko muni anu kok malah glendang-glendeng. Wah, nggih, kula ingkang ngampil. Mudyar aku. Piye? Ora nyilih diakokke nyilih. Saiki kembang Wijaya Kusuma ana ngendi? Bakal tak nggawe pepadang Nenggara Mandulu. Wah. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Rikala semanten pancen Widara Kandhang ugi nampi pagebluk. Kathah para kawula sing do utange akeh. Nandur pari ya ora awoh. Banjur kembang kula suwun ngampil. Wah, endi? Namung nyuwun ngapunten. Kembang Wijaya Kesuma wedal menika kepiye? Dipun suwun ngampil. Wah, ngucar iki sing nyilih sapa iki? Disilih sapa ora cemongan kowe? Nyuwun ngapunten. Karenten para kawula wonten Widara Kandhang menika nggih bingung engkang mangka menika wonten tiyang kang ngampil. Sapa sing itu? Sapa? Karna. Loh, Yai Karna. Ngerti to? Senes. Karna tiyang gembongan. Wah, tak kira Yai Karna. Menika
Menika sinuwun Kembang Wijaya Kusuma dipun suwun ngampil. Wah, keparat ora patut. Iki saya suwe senajan to aku wis sabar. Kembang disilih sapa? Menika Karna, dereng kula pendhet. Wah, keparat. Yai. Pun Kakang tak kandha sepisan meneh. Kembang ana ngendi? Lah kok Yayi Kresna ora ngendika blak utang terus terang, sedulur tuwamu ngarep nyuwun ngampil kok dadi diubeng-ubengke. Apa dikira goblok Baladewa? Baladewa wong tuwa. Ora ana pusaka kok disilih rono silih rene. Kemudian piye? Wis meneng wae. Nggih nyuwun ngapunten. Jawab. Yayi Kresna yen to ora seneng karo sedulur lanang, bloko. Ing atase sedulur tuwa nandhang pepeteng arep nyuwun ngampil diaturi ora kersa, disuwun ngampil ora oleh apa kuwi tegese sedulur ndruhur. Jawab. Duka yayasinipi kumetut patoning lati jojo pangawingo wengis. Pindha tinapu ing swara danta mukanya kang katon kabar lan nglir puspita wari pindha tinapu ing swara danta ing tangya teka mangkono rikala semana Nalendra Mandura duka yayasinipi senajan to Sang Nata Dwarawati amung kendel kewala amung jroning batos ngesti dayaning mujijat matekaji pameling rikala semana mijil saking gedhong pusaka Kyai Senjata Cakra ingkang tanggap sasmita nempuh Sang Baladewa badar glagran Nalendra saking Pradana. Ayo tulunge lah Kembang. Waduh. Wah. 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 Dimas Tyaki arep tindak ana ngendi? Wah, mboten nginten. Bilih leres pengendikanipun Koko Prabu. Ya. Pun Kakang rak wis jarwa. Mau muni piye?
yen ana kedadean sing nyolowadi tanggap sasmita. Wah, mboten nginten. Menika dom sumuruping tirta. Wah, apa Yayi? Dom sumuruping banyu. Inggih. Wah. Wah, sujumono aku ya tanggap. Marake mumet wong ora ngerti apa-apa sili kembang. Ya aku mung ngawur to Yai Mas. Ya bejo. Wah. Lajeng kados pundi sinuwun? Kakang Udawa lan Dimas Tyaki saha anakku Gatotkaca nuwun paring pangandika. Iki pratandha kang kurang prayoga ana ing Dwarawati wae kena pacoban. Malah anakku Gatotkaca sakwise ngerti marang kahananing Dwarawati aja wedi kangelan sadurunge nderekake ingsun ana ing Ngamarta ewang-ewang ana karibetane ana ing Dwarawati. Nggih, ngestaken dawuh lah. Nah, tenan to wong kang anggere brengos ngono kae. Kon ngewangi apa-apa ora sambat. Pokoke beres. Pokoke sing nggon sing do brengos-brengos kae upama amplope isine mung 100 iki gelem. Kakang Udawa lan Dimas Tyaki perdandan metu njaba ditungka telik sandipaya kang manjing ana ing Dwarawati. Samba nuwun kula paring pangandika dalem Kanjeng Diwaji. Malah sak pungkure ingsun anakku Samba tak percaya nata negara. Aja ngasih tumpang suh, Nger. Ngestaken dawuh. Dawuhipun Kanjeng Diwaji. Oto. Wis purna sabdaning nata. Bebasan sabda Pandhita Ratu, sabda pangucap Ratu wis ngarani. Senajan to Nalendra ngenika rata tiyang sak negari. Pandhita datan kena wali-wali. Keparenging arsa kundur kedaton tindak manengen jelek saking palenggan ginarebeg para abdi bedaya yen to kasawang saka Mandrawa kaya widodara widodari.
keren sikik, Nduk. Iya, Mak. Jan nyenengke tenan bengi iki. Apa, Mak? Awake dhewe kelakon. Kelakon ngopo? Ya iki, bengi iki ngopo? Oh. Kelakon ya godhok kepengin tampil kuwi, Pak. Ya ora kok perkara kuwi. Ah. Ning ya becike, Nduk. Iya, Mak. Senajan to iki nggon kabudayan, ning nyatane awake dhewe urip ana jaman saiki. Yo. Nganggo kapitayane dhewe-dhewe, carane awake dhewe umpama bengi iki awake dhewe pepanggihan prayogane ya uluk salam sik. Oh ngono, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kae Waranggana suarane seru dhewe sing nyuwara ketoke butuh ginem. Iya, Mak. Ya ora mokal karang nek wong ki angger wis tuwa nek jan pancen eling ana salam wis semangat ngerti kuwi nglumpukke ganjaran. Nek sing nom-nom ki rumangsa ketoke kok kaya-kaya. Kaya ngopo, Mak? Ya kaya kowe kuwi barang kuwi kok. Ya alhamdulillah, Nduk. Muga-muga sing ora jawab salamku nang batin uga jawab salam. Ya alhamdulillah, Nok. Awake dhewe nang kene sing sepisan ngaturke puji syukur ngarsane Gusti Kang Amurba Jagat iya. Awit wis diparingi keslametan awake dhewe lan sedaya para pamirsa, para kadang pradangga. Mula wajibe ade ngaturake syukur marang Gusti Yang Widi. Oh, ngono Mak. Ya alhamdulillah cara saiki. Nah, ngono kuwi. Nduk. Kejaba saka kuwi. Ah, iki bengi iki awake dhewe lenyange ana ing Jati Ngarang ken. Oh, kene iki. Jati Ngarang, Nduk. Jati Ngarang, Jati Sarana. Kapanewon Nanggulan. Oh, Nanggulan gitu. Ya Nanggulan kene iki. Oh, ngono. Sing rawuh sapa? Wah, para pejabat iki. Wah, alhamdulillah. Iki kok ya ora ana sing ngenehi orek-orekan nang ngarep ngono. Iki mau janjane arep dirawuhi Pak Presiden. Kok Pak Presiden? Oh, Pak Presiden rawuh ning nang bandara. Tak kira rene. Oh, nggih mboten napa-napa. Sapa Mak? Pak Dandim ki karang akeh sing diayahi no. Iya ora apa-apa wis ana wakile. Wakile sapa? Wakile aku dhewe. Tak rawuhi. Matur nuwun para punden sepuh, pini sepuh. Mliginipun para sutresna ingkang sampun nderek wewengan. Iya, Mak. Malah iki mau dirawuhi Bapak Yok. Bapak DPR. Tasih wungon apa Pak Yok? Nggih. Pak Kapolsek. Pak Panewu sing makili. Pak Ketua KUA. Wis pokoke komplit. Matur nuwun. Ya kersa rawuh Pak Lurah. Ngono, Lurah Jati Sarana Pak Arif. Oh, matur nuwun Pak Arif. Lan sedaya para perangkat. Nduk, kabeh komplit. Dipeksa sing mayang dan ramile ra teko gandhen. Ya ora kaya ngono. Pokoke bengi iki, Nduk, matur nuwun. Wis disengkuyung para kadang. Oh. Tegese tak kandhani tak critani luwih dhisik. Awake dhewe iso kaya mengkene iki ana sing
Nyang Kuyung Nduk. Ah iya. Nek ujug-ujug ngene iki ya sapa? Wong wayangan ki ya ora sithik ragate, ora ngono. Disengkuyung. Nggih, ning kok tak wacakne. Karo ngaso, Nduk. Iya. Sing nonton akeh. 1000 ah. Iki awake dhewe kejaba bengi iki luar biasa. Kok luar biasa? Mergo iki ana pepundhen sing biyen wis do kondang. Engko tak kenalke. Ya engko. Lan para warga Jatingarang lan pejanten. Oh. Mergo napa to, Mak? Iki rak ngene, Nduk, tak kandhani. Iki ana pagelaran bengi iki mergo saking senenge warga Jatingarang kalau warga Janten mergo ana jembatan merah putih. Oh, ngono wis dadi pemak. Urung ning ismeh. Garek pasang wesi-wesine. Urung teko garek ngenteni. Oh iya. Abot gaweane wis rampung. Mula saka iku para kawula masyarakat kene seneng-seneng mujudake syukur. Oh, ora ngono. Iki siji wingi le do kerja bakti iki dirumpukke. Oh, ngono. Yuk tak pengaruhi. Oh, kok gawe pengaruh. Wah, pokoke sesuk nggo seneng-seneng ora do dipek dhewe. Ah, iki disengkuyung karo para kadang. Tak omongne sik aku ndak kualat. Sing nyengkuyung. Sing nyengkuyung awake dhewe iso nyangik ana ing kene. Oh, ngono. Iki matur nuwun sing mandhegani do gelem nyengkuyung Pak Yok ya nyengkuyung. Wah, matur nuwun. Juk saka Pamsimas, saka KSP Wijaya. Oh, ngono diwaca. Terus saka RT. Oh. Tak sebutke ana kancaku Pak Pargono, juragane Kijing. Oh, sapa jurag? Pak Mas Yanto. Oh. Wis rawuh urung Mas Yanto ki? Urung kek kondangan. Apa meneh warga kene Mas Unang ya perangkat saking tresnane ro budaya. Oh, ngene. Sesuk aku tak nyumbang sidet siji karo rokok sak slop ngono. Matur nuwun Mas Unang. Kadang-kadang ana Pak Asep, wah saka Yayasan Patriot ya kersa rawuh. Oh, ngono. Pak Kapolsek, kuwi cetha rawuh karo Wul kuwi. Ning bebayani kae, kok bebayani apa? Nek diwalik karang ora Kapolsek apa? Sekepol. Ora urus. Mbah Mangun, oh Mbah Mangun sing duwe puncak saka. Oh ngono Bu, matur nuwun. Iki Mas Totok saka pom bensin ya nyumbang bensin nggo nguripke diesel. Oh, diesel kok duripe nggo bensinnya jeblok. Mas Surono, oh kuwi apa Pemborong. Oh. Njuk saka Tin Star. Woi, Tin Star. Oh iya matur nuwun. Iki kare dhewe iki kok saka Gun iki tenan apa ora iki? Gun sapa? Gunarto ki ana iki ora ngimbuhi mah ngelongi. Oh, ambak-ambak kono kae. Kae iki wong hebat lho. Kok hebat piye? Tak kandhani. Gun kae sing cok nang Koramil kae ya mak. Respeke apik tenan. Oh, ngono. Daftar tentara ping 6 ra katut. Oh, ngono. Kepingine pengen nek dadi tentara pengen dadi pas pampres. Oh. Ning saiki mung dadi waterpas. Apa kuwi? Ayo pancen rezekine dhewe ning aja kaya mengkono senajan ra dadi tentara, nyatane dhek ngabdi negara ya an. Oh ngono. Dadi kepala sekolah. Wuh. SMP. Kudu kepala sekolah kaya apa? Nang ngarep cokan, oh nang ngarep nyetopke wong nyabrang kae. Oh, penjaga sekolah. Oh iya.
Ya iya. Oke sing nyengkuyung matur nuwun. Diselani tetembangan mak. Heeh, diselani tetembangan. Iki sadurunge nembang tak kenalke iki. Iki sinden ki ana werna-werna mok nganu nok. Oh iya. 6 kok loro. Kok loro mak. Iki sing telu sisih cerak kene iki. Iki sinden cok dimatke wong. Disawang wong. Sing telu wetan. Sing telu wetan mah ngetke sing nonton doang. Ya ditepungke, ditepungke. Iki sing nganggo ireng-ireng padha Kang Mas ki sapa iki? Sugeng dalu Mbak Yuli Mbak Wai Sange. Wah, sugeng dalu, Mbak. Ngono wae kok ndak tak nambuh lho. Kok nambuh pripun to? Awak dhewe niku pun diseragamke lho. Sarimbit to niki. Mulane mau bojoku ra tak cak. Ngono wae kok lewa-lewa. Ditepungke, Mbak. Men warga Jati Ngarang kene do kenal preso. Iki tak kandhani Jati Ngarang iki. Kula ya gumun wong. Ketoke iki ya ora desa banget. Nggih. Ning piyayine kakung ki akeh dudane. Lho apa hubungane? Hubungane apa niku. Hubungane ora desa banget kok karo akeh dudane niku lho. Mboten kula niku mikir kok ora pengalaman. Cetha ndek alat ki fungsine iku ora mung nggo pipas tipis kok. Lah pripun kok ya? Nika wau Pak Dukuh nika sing nggo kacamata. Oh nggih. Nika nggih nyuwun ngapunten nika. Arep nesu ya seben kaya duduk. Oh, ngaten. Sugeng dalu Pak Dukuh. Nah, Lenggahipun nggih. wonten pundi Pak Dukuh? Ya. Nggih, sugeng dalu Nggih. kemawon. Nggih, wonten melih. Nggih. Nika Karsono nika bujang. Bujang, bujang Nggih. napa Duda? Bujang nika jan wah. Oh. Isih orisinil. Oh. Nggih. RT-ne ya semono uga. Ada. Kok kathah nggih mriki Nah nggih. niki kula critani niki ngeten nggih. Nggih. Wong kula niku rak dangu ten mriki nderek tumut mbangun jembatan. Loh, Tiang panjenengan menika? nggih. Oh. Tiang Ya tiga melu wau kula usah-usah rasani barang nggih kula niku. rasani Pak kene iki kok akeh wong durung dibojo sing duda. Sapa-sapa? Pak Dukuh, Karsono, Pak RT. Nek Ah, ngaten sing dereng kula- wonten budhu kowe Ah, niki. ngeten sing kula jak crita niku mah ngeten termasuk kula barang itu. Wis, Pak wirang kula janjane. Nggih. Iku. Ah, Nek ngoten dereng wonten budhu kowe nggih. mboten wonten. Oh, nggih. Mboten wonten. Magang. Nah, nggih. Mengke kula sukani nomor rekeninge. Wah, kok nomor rekening nomor HP. Oh, nomor HP, oke. Nggih. Nggih. Monggo dipun tepangaken. Ah, Oh, nggih, dari Pitepangan, nami kula Ira. Wah, Nggih. ning sanes sandal to? Hah? Sanes sandal. Kok sandal? Ah niku wonten irah. Oh, nyuwera niku senes kula kok. Oh, nggih. Oh, nek kula dadi sandal kok ndak didak-idak. Ah, Aja kula- didak-idak to Oh, kula niku. mboten. Nek kula sandale nek jenengan dadi sandal tak sugi. Ah, kae Sumbiarto. Nggih. Monggo, saking Nggih. Kula saking Wates. ming saka Wates. Wah, Nggih, Pengase tempatipun Pengase, Terbah Pengase. Ora usah melu-melu lho sing ngedram ki sajake ket mau lho nyawang foto kuwe. Ana wong nyawang foto kok didongane Oh, Allahumma sing- barik lana. nika sing ngedram kali sing ngenong. Nggih. Niku bojone rapate ayu to. Oh, mulane kula yang gumun ki wong ndelok story ku kok malah didongani lho Allahumma barik lana. Nggih. Iki sing arep dipangan sing endi iki? Ampun nek niku cok mboten mangan wong ning bebayane cok dilat. Mah aku nek dijilat padake es krim kok meleleh. Ah, monggo. Nggih. Matur nuwun. Oper, Nggih. oper samping kula. Ah, nggih dioper. Nah, niki. Nggih. Niki nggih lho. Nek sing ireng ki ngerti mergo wage to, Mbak. Nun,
Ireng ki wage. Oh. Wage nggih. Nggih. Oh, panjenengan nggih wage. Sami. Oh, lah kok cocok? Wage do wage lho iki. Wis pokoke sip pokoke. Ayo Monggo Sinten. diajeng. Sugeng dalu Mbak Limba Mbak Cangi. Sugeng dalu. Lah wong saka cara ngomonge ya wis beda kok. Beda. Beda nek karo kula sing wis pengalaman gitu. Omongane lho kok terus ono sing hah. Lho nek iki omongane sing dialon-alon. Sugeng dalu Mbak Yu. Terus suarane sing cilik. Lah nggih. Isih ciut. Lah niki kan ambek Mbok ciut ro ambok ki aja nganu lho, aja ngecer kula lho. Lho, saiki niku nek dibuktekke. nek saka njaba niku ciut lho, kula niku. Ayo Mbak, wis iki sing ireng mikir diselehke malah dimut wae. Sugeng dalu. Sugeng dalu, nggih. Kula kasar ya gelem lho. Wah, kok main kasar iki. Nggih, anu menyesuaikan mungsuhe. Pokoke wong ki angger kurung ngene cok kasar ki Kang Jolong. Nggih, nderek pitepangan Mbak Limba. Nami kula Septi Utami. Oh, Septia. Nggih, Septi menika tegesipun aman. Oh. Dadi nek ngejak kula aman. Wah. Ngejak sing apik-apik niku Wah, nggih. sae niku kedahipun ngoten. Nggih. Nggih. Nggih, pripun sapa Nggih. ta? Angger ora diteruske. Septi njuk tambahi tank jarene Mbak Ira. Pun mboten ngangge tank saniki ngangge galon. Oh, nggih. Pun. Nggih. Mulane aku nek nyawang jenengan njuk krasa. Saking dalemipun Ngandhap waduk. wow. Nggih. Jane aku nek nyawang brose apik tenan. Ngandhap waduk Sermo, Mbak Cangi nggih. Pripun? Napa melih? Wis rasah dilayani engko. Pun. Ampun. Sampun cekap. Nggih. Oper. Oper nggih. Ah, nggih. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng. Nggih, Pak Kentawis. Wih, Pak Tentara. kok iso dadi tentaris wis kok. Yes. Mbak Intan lagi. Nggih, wilujeng dalu, Pak. Nggih, matur nuwun pinanggih melih nggih. Nggih. Saya suwe kok saya bunder. Aduh. Nggih, kula dimaami terus kok ya, Pak. Oh, nggih. Saking pundi Mbak Intan? Kula wau saking Wates. Oh, Wates. Wah, saka Wates kabeh. Nanggulan iki jan ra ono sinden blas apa piye to iki? Enten nggih. Nggih, matur nuwun saking Wates. Sampun yang kuyung. Oh iki iki wis tekan titi mangsane. Mulane kok meneng wae. Nesu banget lho piye wae, ora apa-apa wis pokoke ini tak perkenalke nika tiga sinden menika sesepuh kula. Trio Kadaluwarsa. Nggih, nggih. Niki Putu Sri saking Panjatan niku nate juara sinden ten RT. Jur. Ah nika sampingipun nggo kacamata Butuh Ginem. Nika nggih nate juara. Juara ngwalawul mbako. Wong pancen bakul mbako niku pepundhen kula saking Kali Agung. Ah nika Mbak Nani nika nate juara. 17-an nika nate wonten lomba mangan kambil juara. Nika Mbak Nani nika saking Kali Agung nggih, Mbak. Nggih nika nggih cok srawung bebrayan kalih para kadang ingkang wonten Nanggulan. Wong wingi do crita kok Mbak Nani, wingi aku ketemu sindene jenengan Pak Giarto sapa? Mbak Nani nika lho. Wah iya kae. Wah wis pokoke sumeh tenan nek Bu Nani nika aku. Wis matur nuwun. Mak ora sak kesuwen kok.
Ora aduh seneng-seneng yo alon-alon to nduk ruleren. Pokoke awake dhewe bengi iki alon-alon. Tetembangan dites suarane. Mbak Ira iki engko tetep tekan esuk lho ora njuk. Ora njuk pamit. Ayo nak gegojekan tetembangan. Iki mumpung isih awal iki ana wong njaluk gubuk asmara. Ya jajal. Diselirani saka Mbak Ira. Saka kene jan ketoke gulune lengolan-olan. Asik. Jan gen kula niku kadang kala sok dawa, ketok dawa gitu. Ora kok sing nang omah mah gulu banyak. Monggo kula semanggaaken. Jumeneng men ketok. Sikile men ketok. Kula isin jane nek ngadeg niku. Mboten saya isin, agak kula agak niku sing do tuwa-tuwa ra isin kok. Ah mengke ketok le mlethek-mlethek niku ae. Kok men Nun sewu nggih. Karsono men delok. Ana ora Karsono. Kok njuk meneh. Hah. Nah, iki. Nika para sutresna langsung mriki kabeh kok. Nggih, tasih sami wungon kok. Nggih. Wis tak nganu kok kae nika niki wau sing saking tebih. Kula aken propos nika pokoke kuncine dilumpukke, didelikke ya. Nek rung rampung aja ngasih mulih aku. Oh, ngaten. Dilem mawon. Kursine dilem. Wah. Monggo. Nyingkar nyingkur wiwit tane nyingkar nyingkur niki kok wonten wiyaga setunggal sing dianu niki. Napa? Niki lho. Oh dibrangus. Nakal iku e. Niku cok nyokotan lho mulai dibrangus. Nggih toh, mulane. Ampun cerak-cerak. Oh. Mulane. Nek sik nika mboten brangusan nika. Sing pundi? Mbah Saja nika. Mergo untune entek kok. Aman nika. Aman nika. Aning nika ra diuntulkan nek ngemut saking suwene. Nek wong karang nek Masing dimamah niku ya ora lembut-lembut kok ya mulane gur dimut mawon. Oh. Ora melu-melu aku nggon penak karo ora wis lali kok aku. Aja omong-omong lho. Lingsem yen kemutan Ya kuwi. lelakon ingkang Suarane, Jet. Hah? Terus tak glendengan dhewe wae. Jenengan niku ki ngegol-goli lho kula wis meh metu Alah. ngegol-goli. Oh dadi tak lebokke meneh ta niki suaraku. Aku ki nek kagol cok ngono kuwi kok. Ngomong kok jengkelke lho. Alah ngono kuwi kok. Lah niki terus kagol kula lho nyuwara niku lho. Alah ya terus ke engko nek pas ra kagol. Ha sepira? Alah ora jeneng ngono aja. Tresno tulung. Iya. Ana sing teko, sing duwe teko. Apa? Wonten sing ngendang.
Oh, tane nek Mbak Tatin. Nadyan ningku bekas marah yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak Yeah. Wong senggak kok dawane ra ilok niku lho. Kuwi jenengane sengak ora senggak. Sing eneng to kae. Heeh. Ya aku mau sing senengi brengos ki ngono kuwi. Pokoke angger dhuwur kandel ngisor tipis kae. Ket mau lho dipelintar, pelintir. Anggite aku nek dipelintirke brengos yo katut ngono ku. Ora mangsaku. Nggon kowe ana tak kon nyukur. Piye iki Pak RW? Kenapa? Pak Bakri iki guyang-guyu iki. Adate ming cok ngladeni sapa Pak Duko kae. Karang kene ana pawang e. Nek ana wong muring-muring karo tentarae ra wedi. Angger Bakri menteleng karo meneng wae kae. Kula nek ngoten niku ya ora wedi tentara niku. Tentarane ku reng di omok-omok kira pistole ta, bedile ta? Ora ya. Tak kandhani ya. Nek ngene iki rak ra ngasto bedil. Eloke tentara kuwi iso mateni wong karo iso gawe wong. Lire. Ayo bedil nggo mateni wong. Oh, terus? Anjur ana sing laras panjang apa laras pendek? Ayo manut kahanan ki ngono. Matur nuwun iki dirawuhi seniorku saka Korem barang, Mbak. Pundi? Sinten penyanyiipun sinten? Pasi Bakti Mayor Agus. Oh, ngaten. Sugeng dalu, sugeng terus Purnawirawan Letkol. Pak Kamto niku nggih pensiunan. Wah, senior kula matur nuwun. Pak Kamto piyayi pundi? Piyayi Nanggulan nggih. Oh, ngaten. Sugeng dalu. Merencana niku tak sawer 500 ngono. Sinten dalange napa? Kula sing ngomong nek Pak Kamto jan blas mboten ngomong. Kula sesuk-esuk ya ajeng disawer kok, santai mawon. Nggih pun kula cepaki pokoke. Jolo Tunda. Wong anu nimbali penyanyi kok to the point. Nggih dadak ngrayu ngono apa piye? Ora, nek ngrayu rak ya dengan kata-kata indah ora e. Semene ya, Mbak. Oke. Ayo piye ora iso sulaya gelem ra gelem ya mangkat. Iya. Ya mangkat kok. Aja ndelok semenene. Lah nggih. Ning ndelok semonone. Budget ke nggih? Nggih. Katresnan sak jroning ati
sik. Aku iki maca Nek sing aku. gelo aku ora apa-apa, nek sing gelo dalange rak ya. Das pundi badhe ngendika menapa? Iki aku malah salah tampa iki aku buka HP malah mlebu mic sepuno. Ning ra apa-apa mergo kadung mandeg. Ngaten. Iki aku tak nganake pengumuman. Oh nggih. Iki kadang-kadang sing wani munggah joget tak kei hadiah. Hadiahe napa? Ayo pokoke hadiah kok kowe munggah. Ayo para tukang iki. Niki mboten tukang sing berlaku, gawe nggih. jembatan iki tak sebutke kaya men do ngerti ya. Nggih. Di antarane Pak Sulis. Pak Sulis, Pak Sulis. Basuki kuwi Pak Dukuh kabeh kuwi. Lah iki sing tak tresnani iki Yola iki. Yola ono ora iki jare gering. Yul nek gelem munggah iki rokoke akeh. Pam-pam ya oleh. Ayo. Sing wani munggah rene. Apa ayo? Kolil. Apa Pargio? Endi iki pemudane mriki? Ae. Pemuda nggih. Nggih niki sing do nyambut gawe wingi ana Pak Wagino. Ayo, Pak Wandi, Marsudi. Ayo, sapa sing wani munggah tak kei hadiah. Ayo mumpung sing nembang iki. Mumpung saya nembang napa? Sing nembang pokoknya aku cocok iki. Ayo sapa? Pak Dukuh? Pak Dugo, Wani munggah ora Pak Dukuh? piyayene sing dite Pak Dugo. Nah, ming takon munggah ngancani Mbak Ira lho. Nek ra wani Pak RW, Bakri Daniel. Monggo Pak, menika murah-murah mawon obralane monggo. Wis, iki mumpung gak didokke lho regane. Ayo, Yola ndi kene Yola iki ana rong bungkus Yola. Yola iki nek gek nyambut gawe ana wong ngudut ngono langsung penciumane kaya herder. Wonten niki. Monggo Pak. Wah, Mboten to Pak. Monggo Pak. ming iklan liwat. Oh, nggih. Aku kok weruh le tindak aku rada deg-degan iki aku. Nek tak sawang ki pegawe nyambi nujum iki. Rada deg-degan ratapan aku. Ngati-hati ya Mbak Ira. Nggih. Iki kudu waspada lho. Iki Gun ndi ya Gun? Hansipe. Atus Pak. Aduh kesandung aduh. Wah, wis. Sugeng dalu nggih. Nggih, ampun suwe-suwe le salaman niku gempot gak disolke niki lho Pak. Nggih. Salaman rumah saku suwene ra elok iki. Nggih. Nggih. Wis le salaman koneh, Dik. Nah, Dik ya. Terus pundi wonten dawuh menapa niki? Dawuhipun lagune saking pundi, Pak? Saking pundi menika? Ngastamik Pak, Nggih. Nuwun sewu. Oh ngoten, nggih. Kapan ajeng nanggap njulan? Oh ngoten, nggih. Matur nuwun. Biasa Pak, nggih. Nggih. Kagemipun Wah. anggenipun ngendika menika ra Nggih. diseru, nggih. Nggih. Anu niku nuwun sewu kagunganipun blangkon niku ra dimiring, Pak. Nggih. Wis. Kurang nggih. Aku nek kurang nganu menengah. Ya sumerep- karang nek miring niku dadine disawang ya rada anu rasane niku ra benten nggih to. Mbak Ira tau nang Dalem. kutha Yogya enggak? Ten pundi? Ten Jojo. Ten yo. Nggih nika Nggih. kula kemutan sopir andong iki anggere ngoten niku njuk kacamatane kandel. Nggih. Monggo nggih. Ngancani mawon jenengan pun wah mentale luar biasa. Nggih. Nggih. Kula rampung kiriyen nggih. Nggih dirampung keriyen. Nggih. Nggih, nggih. Panjenengan joget ya, Pak? Nggih, nggih. Ket mau meng beres-beres wae. Oh lah nggih. Nggih Pak, nggih. Iki engko suwe-suwe penyanyine pipis iki lho. Nganti kemekelen kok iki nggih. Sepinten, Pak? Catatan sajroning